Malangkung risang godo astrat mojo leng-lengang ngulati Surya marang sang wayah Umbyus tengara wahyanto ana wah yuniba wangi ana dewa lang Belegegek ugek-ugek sadulita hambel. Ndara kula wisa geni kula ingkang abdi Semar wonten mriki ngaturaken sembah konjuk ing ngandhaping pepada ndara kula wisa geni. Kaki Semar Badranaya nggih. Wis tak tampa bali padha-padha. Puja pangestu kowe kebataman ana. Siwa Semar nggih. Kula tampi kula pundi wonten ing kunjung kula dadya cahya nur cahya. Muga-muga wae kula ingkang abdi Nalagareng nggih ngaturaken sembah darane Nalagareng tak tampa bali padha-padha Nalagareng. Nggih. Kula tampi dadosaken kawilujengan Kang kawilujengan. Ndara wisa geni kula ingkang abdi Petruk nggih ngaturaken bekti sungkem. Ya Petruk tak tampa bali padha-padha. Nggih kula tampi kula pundi wonten ing kucir kula. Dadya bawa laksana. Ndara Kaki Badranaya boten kados padatan sejangkah mangu setindak noleh panjenengan. Menika badhe kapan jujuk wonten ing kasatriyan Jodipati. Ngaturi panjenengan jujuk wonten mriku nyakseni ingkang raka panjenengan Ndara Purbaya ingkang bakal nampi pakormataning dewa ingkang wujud Kancengan Senopati. Lho. Sejangkah mangu setindak noleh boten kados padatan. Ari niki panjenengan menika ketingal sundek pangribawanipun. Wonten napa, Den?
Semariku den prayitna semuri sangeka balik titiyoni kandayani gilar-gilar sumedi ning tengahing latar lai blegegek ugek sadulita hambel-hambel kaki Badranaya nggih rasaku ora kaya padatan ariki yen to krasa banget ora kepenak kaya ninggal bocah ning pipiring jurang jero nyeto Kakang Mas Gatotkaca arep menangi lakon apa lho panjenengan krasa mboten sekecok ya kaki krasa banget atiku ora kepenak banget yen to Kakang Purbaya arep menangi lakon apa lho kok kaya ngene banget groncalan kaya ninggal bocah nang pipiring Mariku den prayitna titiyani kandayana lai babonane mboten sekeca groncalan kaya ninggal bocah nang pipiring jurang jero. Iya wae. Krasa banget. Ora kepenak banget rasaku. Ora kaya ariki. Mbok menawi panjenengan menika kirang daharipun ingkang eca napa ngunjuk ingkang seger-seger mbok menawi napa panjenengan kirang lih sare mbok menawi niku nggih mbok ndarane dadi rasane ora kepenak trataban bae nyong dhewek geragi mandan ngelih kaya kowe atine trataban bae sar-ser niku apa ijo Kang? Kena iya kok are ora sih. Lai. Mun mugi kemawon mboten wonten rubeda napa-napa anggenipun Ndara Purba menika mboten kenging napa-napa. Moga-moga ora ana apa-apa lulus ya. Iya. Ora ana apa-apa. Nek aku ya ndongakno ya sing temah tenan, aja kaya sing wis-wis. Ramane nyong bali, ndarane nyong sing bali. Lho, bamur bali iki. Oh. Bumi konjang ganjing langit kelap-kelap katon lir gincang ing aresti sang mawe gandrung Bamor nggih sederenge kula nggih ngaturaken sungkem riyin tak tampa bali padha-padha nggih. Kula tampi kula pundi dados bawa laksana.
Sumengah pengawak brojo, brol keringetmu mijil karang riwik. Napasmu rebut rucut kusung-kusung banget. Ana apa, Bawor? Luwak mangan tepes sawak geragi apes. Darane ramane. Lho, kepiye? Kowe ingkang jojog koneng Dwarawati ngaturi Ndara Prabu Kresna supaya rawuh ning kedaton Kencana Ngamarta ning kasatriyan Jodipati. Kowe ingkang dadi dutane Ndara Werkudara. Kepiye, Bawor? Ulah. Kriwik-kriwik dadi grojok-grojok, kenang masalah nggih, Mak, kenang masalah. Ana tembung ana masalah sing kepiye? Hah? Aja gawe ndelik aja get-geti wong tuwa kowe. Ya ora, Mah. Mulane nyong bali ngene arep atur palaporan. Ndara Kresna engko dingin nyong tak cerita. Kena nyong wis tekan kana apa sing dadi omonge Ndara Werkudara Purwamadya tekaning wasana wis omongna kabeh. Ning cilakane lho ana tembung cilaka sing kepiye, Bawor? Nah cilakane genah nyong nduk tekan kana mlebu jero ning kedaton Dwarawati genah nang kana wis ana Bumantara karo Drona kok sulayane rembug dadi peperangan. Lho jalarane genah Bumantara ya arep ngarepna Kancingan Senapati. Lah ing mangka pakormataning Jawata, pakormataning Dewatuli wis tumibaring Dara Gatotkaca, Mbok. Nalikane nentrem lakayangan wis genah cetha walaka pokoke Gatotkaca sing nampa pakormataning Dewa Wujud Kancingan Senapati. Ning motah carane kepriwe Bumantara. Sulayane rembug dadi peperangan. Awor karo barisane Kutarunggu. Awor barisaning Kutarunggu. Sasrawana. Oh, Sasarwana. Kowe, Mak. Lho Ndara Kresna, bot sesisih. Ana tembung bot sesisih. Ngeboti Bumantara ora ngeboti Ndara Werkudara ora, Mak. Dewa Batara jagat Pramudiptya Kaki Badranaya. Lho, ngandel apa ora? Iki mau ana gandeng cenenge kelawan rasaku mau. Ingkang ora kepenak banget, ora kaya padatan dina iki. Lah nggih. Kula pitados. Ning ajeng dikaya ngapa, pun kinodrat garising urip yen to Ndara Purbaya Ndara Gatotkaca ingkang saged nampa pakormataning dewa ingkang wujud Kancingan Senapati nggih dinten sakmenika kedah pinaringan dening dewa. Pun pitados kula mawon. Mboten saged dipun wiradati niku pun pestine sing gawe urip. Angger kaya kiye kepriwe, Mak? Ngarana lakon sing kaya kiye terus kepriwe? Wong genah-genah Kresna ngeboti Bumantara, Kresna munggah kayangan njaluk Kancingan Senapati ora wurung. Kresna ora arep awak kali Gatotkaca. Mesti Kancingan Senapati diwekna Bumantara wis ora wurung kowe mah ora wurung.
lir wulung geger geger kang para balulungan kawontenanipun kagananing Praja Dwarawati yen to Kresna ngebot sesisih mbelani Bumantara Suteja njujug ning kayangan Suralaya nyuwun Kancingan Senopati ning ngarsaning Bathara Guru ora wurung pinaringake kang putra Bumantara pinaringake Gatotkaca Kacapa menika sapau sampun kinodrat pestining gawe jagat yen to pakurmatan menika kedah pinaringan ingkang tinampa Raden Garukaca ya jebeng tetuka
jeneng Kresna nginger kodrat. Nginger pandume sing gawe jagat waspada. Wisa geni ingkang bisa ngiguh lelakon iki mung Ki Carup Bawor. Ragane Bawor iki ana Bathara Wisnu, ngerti Wisa geni. Bawor nggih darane miat langening kalang yang anggelar pandang moncar car Bawor nggih kepripun Kaki Semar Badranaya nggih dos pundi? Percaya karo aku lelakon iki sing bisa ngrampungake iki mung Bawor. Lho. Lho kok Bawor anak kula? Kaki Semar le mandeng ki aja nganggo mripat ning nganggo Permana Jati. Sejatine Bawor ki sapa? Kudune ngerti. Kula nggih kula lah. Bawor nggih Bawor lah. Wis aku percaya. Sing bisa ngiguh lelakon iki supayane bisa rampung mung kowe Bawor. Tak pasrahno lelakon iki kelawan kowe. Aku percaya kowe bisa ngiguh pratikele murih kepiye Kancingan Senopati bisa tekan Judipati Ngamarta ingkang kudu wajibe nampa Kakang Mas Galukaca. Sanggup apa ora kowe? Dipasrahi. Kira-kirane sanggup apa ora? Dipasrahi sanggup apa ora, Kang? Harinyong sih sanggup kok dingin. Menawi kula dipasrahi nggih kula sanggup mawon ning kula tak nari adik-adik kula. Reng, tong. Iya, Kang. Kok kira-kira gerana kahanan sing ngayeke lakon sing ngayeke pada Sebela Pati apa ora? Sebela Pati kepriwe? Iya mbelani karo Ndara Galut Kaca apa ora kira-kirane? Ya mbelani lho. Pokoke nyong Sebela Pati mbelani Ndara Galut Kaca. Kepriwe carane bisa nambah pakormataning dewa, pakormataning Jawata temenan. Lah ngger kowe sithong, aku yoga ya. Aku Sebela Pati, Kang. Mbelani Ndara Galut Kaca kudu bisa kedunungan nampa pakormataning dewa ingkang wujud wahyu Kancingan Senopati. Lah ngger padha Sebela Pati manut karo inyong. Eneh kok gareng karo kantong manut karo nyong men lakone cepet rampung mengko-mengkone Kancingan Senopati bisa jujuk Judipati Ngamarta. Kok tak dandani ngene. Bawor padha didandani apa dulur-dulurmu. Wong kok dhuwure ora lumrah dinggon-goni angel pokoke. Kantong jan. Rama Semar Ndara Wisageni kepiye Bawor? Si kantong si gareng kula dandani dadi Bomantara kalih Pendhita Drona. Lho pamrih kan metuk Prabu Kresna. Nika ken nundung lu ngambirat kucing Bomantara karo Drona sing asli. Sing agi ngenteni nang pucuking Jamur Dipa, ngenteni baline Kresna. Yo, yen to kaya ngono aku manut. Aku tak ngetut laku jantramu.
Kowe tek awat-awati, aja kuwatir mbok ana apa-apane aku ingkang ana ing gurimu. Manut lah kula manut. Gareng kantong eneh. Lenyong sih didandani cara ndrona kaya iki sing kepriwe pamrih ya Kang. Aku sengit-sengit malah nyong didandani kaya kiye. Nyong weruh wonge tok wis kepengin wes-wes raine malah nyong didandani persis kaya Sarandrona kaya iki kepriwe. Aku go Membo Warna didandani dadi Bumantara Pamriyar kepiye Kang? Semanut karo nyong, nyong sing dadi sutradara nang kene. Kok boleh tak dandani tak ganti wujud kaya kuwe? Pamrih kok kon metuk Ndara Kresna. Dela maning Ndara Kresna medun mesti. Ora kesuwen ora mesti medun. Menan kowe temenan seh. Lah mengko kae Drona sing asli karo Bumantara sing asli. Kepriwe carane kon lungas ka kono? Percaya bae, birat kucing tundung lunga. Ngerko sengit uwes-uwes bae Drona. Kepriwe carane? Lah wong nyong nganti kewenangan nang Ndara Prabu Kresna kepriwe? Ing mangke nyong ora bisa ngomong Carandrona. Ya kepriwe carane? Kowe ngomong Carandrona. Guna ilate angel kok. Tekuk-tekuk angel bae ora bisa bae. Wong anu wong jeleke ngerti tutna kuwi anu angel, ditirok-tirokna ya anu angel. Aduh. Mengko ngger nganti kedonangan kepiye? Konyong sing ngurusi ngger nganti kewenangan wis kaya kowe bae. Kae Bumantara Suteja sing asli nang puncake Gunung Jamburdipa wis petuken siki. Birat kucing tundung lunga. Ya Kang, njaluk pangestune nyong Kang. Puncaking Gunung Jamburdipa. Panembahan Durna Eyang menika kados pundi? Lho ngantos kepancal wayah yen to Rama Prabu Kresna dereng ketikal medhak saking Girgantara. Kinten-kinten menika saged kasembadan menapa mboten? Anggenipun nyuwun Kancengan Senopati wonten ing ngarsaning pukulun Bathara Guru. Alah, wis jelas. Wis jelas Kresna oleh gawe. Pun pokoke. Ajeng dikayang apa Kresna kuwi karemane Bathara Guru sing deman ki mung Kresna. Liyane Kresna ora ana. Pun panjenengan pitados percaya kalipun Eyang. Arep dikayang apa Kresna bisa mboyong Kancingan Senopati mesti.
gumune Kresna ya suwe banget lah. Wong ngadar munggah kayangan kaya ora biasane gebles-geblus kayangan. Kok nganti kepancal waya oleh ngenteni nganti bayar pet pokoke. Kula mawon nggih ngantos yeng-yengan kula. Kula ngantos pet-petan kula. Kok nganti kepancal waya. Kresna ora bali-bali. Loh, Bang Kelendap nika kok wujude kados kula sinten nika Hyang? Oh! Jagat Dewa Bathara Jagat lho ngembari Bomantara sablengere sapa kowe? Kowe ngembari Ratu Trajustresna Surateleng. Kowe sapa? Ngaku wae. Wong pinter ya wong pinter, wong digdaya wong digdaya, nanging kok aja gawe cidra marang liyan. Yen kaya ngono kowe gawe laraning ati wong liya. Sapa? Ngaku wae. Pucuk, kula mawon dikembari sablegere. Engane aku ngger nyawang wong wujude dhewek elek enggane ya. Buseh. Engane aku elek wujude. Wong dibuang jere. Edan, aku ya Bomantara, aku sing Bomantara. Aku Noteng Trajustresna Surateleng. Arep dikaya ngapa aku iki sing asli, aku sing sejati. Wis bres bae kurang ajar kowe. Oh! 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 Oh, Median. Oh, oh, lo, oh yo, oh, no, so. Aja dicewit ya lah, aja. Lara. Masa susuku dicewit ya lara. Aduh. Semengane, asem. Kurang ajar kowe. Kowe wani-wanine ngembari Pandhita Durna, ora wedi kuwalat. Aduh. Wis kowe arep njaluk apa wis tak turuti ning kowe aja perkaos aku ya. Aduh. Kowe sapa ngaku. Kowe aja ngembari aku sablegere aja. Aduh. Ngenes minggat. Aduh. Ada. Oh, ngembari Yayi Prabu Bomantara sak blegere wujude pelak ora ana sing buang.
uga ngembari Bapa Guru Durna. Ora wedi kuwalat menung sapa kowe? Minggat! Ora susah kowe gawe ontan-ontan ning jamur dewa kene. Budi kowe tak sembadani bangga ketek rampunge rasa kaken cangkem. Aduh! Oh! Waduh! Oh, waduh! Oh! Oi! Ar! Ah! Ar! Ah! Oh! Oh! Waduh! Oh! Oh! Ayah! Waduh! Oh! Bumantara kami gilan Kang. Ya iya. Drona betak colong dompete. Menan. Tak buka kok mung duitnya 10.000. Pendeta kereng aneh. Ning ana foto-fotone sinden kok foto akeh banget fotone sapa bae iki. Meh banyong kemenangan temenan. Kena nyong uli mekak-mekak gunung sing ora bisa kok. Ngomong cara drona dan angel temenan. Tujune wae ora kedonangan ya Kang. Iya. Wis kae kami gilan wis mesti bali. Ya mesti bali. Ora mung Bumantara ramung Durna. Sasrawana uga kami gilan. Mung kari ngenteni tibaning kala mangsa. Sutejo. Ha iki Ndara Kresna. Tejo. Kanjeng Rama pepundhen kula Kanjeng Rama. Anak Prabu. Nuli nggih. Menika kados pundi? Saged pikantuk damel menapa boten panjenengan jujuk ngadhep wonten ngarsane Pukulun Bathara Guru nyuwun kancingan Senopati. Saged pikantuk damel menapa boten? Anakku Sutejo. Nuli nggih. Berkas kok kersane Kang Purbengrat pun Rama bisa kasembadan nyuwun kancingan Senopati. Gunung gedhe tasih kalah kalih gedhening ati kula Kanjeng Rama Prabu. Senajan kula radi sayah nanging mboten ginawe rasa awit katutup kalih kahanan. Kanjeng Rama saged pikantuk damel menika mboyong nyuwun kancingan Senopati. Ya ngger anak Prabu Bumantara wis mara gage tampanana. Anakku Sutejo iki minangka ingkang diarani kancingan Senopati. Paman Durna menika kula saged angsal damel Paman Durna. Ngomong akilara untu. Eyang Durna menika kesambet
kesambet setan bisu mboten saged amang ngomong meniku mboten saged ngendikan. Wis. Yen kaya ngono wis diasta kundur menika monggo Paman Durna. Mantara nuni nggih. Sakwise Kancingan Senopati kasta dening Paman Durna, mandhar pun bapa kok kepengin njujug ning negaramu lho. Aja oleh. Kok ora oleh mesti kewenangan dikepuki aja oleh. Ampun berisik. Mangke malah kewenangan. Lajeng mulane aku kepengin tilik kahanan Trajutresna Surateleng. Oleh apa ora? Duh, pripun nggih? Menapa Kanjeng Rama menika mboten saya? Ora, aku ora kesel ora. Arepa dikepiye-piye aku kudu niliki kahananmu. Oning Trajutresna Surateleng. Ah nggih monggo. Monggo kula derekaken monggo. Wis pokoke kewenangan. Arep kepiye-piye lah Kresna ki wis pas padha pokoke. Aduh dilalah be Kresna kepengin Trajutresna. Gari bali Ndwarawati be gampang wis dadak karing Trajutresna. Kepengin tilik kahanan jere. Wis. Sing ati-ati Kang Gareng. Sing ati-ati tenan kok dicokros rampung gunung. Durna radi cepet kemawon lelu mampah ingkang dipun deleng niku wedalipun kedanjuk wonten ing Trajutresna pun ngantos kepancal wayah. Paman Durna loh Nala Gareng. Lho kok jebul kowe Nala Gareng ket mau ya nyong. Sapa sih? Saudara Gareng. Paman Durna ndi ora ana Durna ora ana. Anane Gareng. Nyong dandan cara drona bar karnavalan nyong maring eneh iku Lho, aku ki nyuwun Kancingan Senopati ning ngaresaning Bathara Guru. Kanggo anakku Bu Mantara, dudu kanggo Gareng. Ya ngono bodho wae. Wong wis nang kene kok, nang tangane nyong ya angel. Gogol sih tak lakone. Arep balapan mlayu bae ayu ora bae. Gareng, kurang ajar kowe. Jebul kowe to Bawor sing motah lelakon iki. Anane membo-membo ki kowe to. Tak jaluk. Ora bae. Wis nang nyong ya angel. Wong genanu kaya kiye be rebutan. Kancingan Senopati kaya Kresna. Lho, kowe nungkak krama karo Prabu Kresna? Nungkak krama kowe? Ya ora nungkak krama. Nanane kaya kuwe. Janjane kowe ora kaya kiye ora lakone. Kresna genah suweng Pandhawa
Inyong sowan ngana gendakon ngaturi Ndara Prabu Kresna njujuk Jodipati Ngamarta. Malah mbelani Bumantara gara-gara ana Drona. Percaya karo tembunge pangandikaning Drona. Pendhita kaya kae be. Dagula-gulna. Malah ora mbelani Gatotkaca Pandhawa sing wis genah-genah sing nampa genah Gatotkaca. Malah nginger pandume sing gawe urip nginger kodrate sing gawe urip. Ora susah kowe njarwani Prabu Kresna. Prabu Kresna ki dudu ratu wingi sore. Tak jaluk bali ora bae. Aja uli. Aja uli pokoke Kang sing kenceng Kang. Tenang bae genang nyong saman pokoke lah. Jagat Dewa Bathara jagat edan kowe. Bawor, Kresna ki bisa tiwi krama Bawor. Kresna gelung rumegat mring Cakranira kinadhok kembang jaya kasuma yen wa Kresna temandang Tiwikrama aku sing ngedepi lho wis geni ya wa tuladaning lelakon iki rak kaya ngene sejatine bener apa ingkang dadi kandhane si Bawor wa Kresna ki suwing Pandhawa 5 lho ngerti yen Kancingan Senopati minangka pakormatan ingkang tinampa wajib yaiku Kakang Purbaya ya Kakang Gatotkaca ingkang wis tibaning kala mangsa lho kok digah-diguh mung ngeboti kelawan anak nanging nginger kodrate sing gawe urip pandume sing gawe urip uli nyawang Bawor ki aja mung nganggo mripat ning nganggo permana jati sapa sejatine ning ragane Bawor aduh nyuwun pangapunten ingkang ageng Yang Pukulun Kresna nyuwun pangapunten ingkang ageng Yang Pukulun ulun rak wis kandha wolawali ulun gelem mapan ning kasuwarganing menungso ingkang ora duwe rasa srik iri jail metakil ora duwe hawa nafsu kang amarah kang luweh-luweh lho kok malah nginger pandume sing gawe jagat nginger kodrate sing gawe urip minangka pakormataning dewa ingkang wujud wagyu Kancingan Senopati ingkang wajibing nampa iku Kaki Prabu Anom Gatotkaca ingkang wis nentremake swasana kedadak rikala jaman semana yen kowe ora eling menyang Purwoduksina ulun ora bakal manjing maneh ning kasuwarganmu nyuwun pangapunten ingkang ageng Yang Pukulun ya aja maneh-maneh dibaleni lakon sing kaya ngene ulun manjing kasuwarganmu Kresna sumangga ngerteni mo aku njaluk pangapura wisa geni lho njaluk pangapura ora karo wisa geni ning kelawan Siwa Werkudara lan Kakang Mas Gatotkaca Siwa Kresna ingkang wis ngingker kodrat pandume sing gawe urip bakal pinaringake dening Kakang Mas Prabu Bumantara dudu Kakang Gatotkaca tak derekake soane ngarsaning Siwa Werkudara ayo wisa geni
sebaiknya ora digawa kancingane sih. Lah terus kepriwe dol bae apa ya? Aja kaya kowe dosa ngorika. Kualat kok. Wis ngomongi Kresna jere kon aja ngingker pandume sing gawe urip. Oh, ya. Lah angger menganah kok mlaku kesuwen. Lah terus mabur. Apa ning kata yang mabur? Oh, ngene kok ora ngandel. Cekelan sing kenceng. Aja nglomboni. Nglomboni kepriwe sih? Cekelan. Siji, loro, telu. Aduh, ngandel apa ora? Aduh, mudunku pecah ki lah. Aduh. Bisa mabur ora pecicinane Kak. Mau bisa kok ya. Apa enggak ada wong lunga ora ngomong ya. Jan temenan. Jan ora kerasa lungane kok. Ya maaf ya. Dadi wujunku pecah ke dalam wujun lho. Semasem. Wis aja kaya kowe gagal yo. Ngetop. Sena. Bima Palguna wru sekaring atoya alune gulung golongan wah Kresna jalitheng kakangku Werkudara yo njaluk pangapura sing gedhe wis ora dadak mawi crita kowe ngerti. Yo tak pangapurani Kresna jalitheng kakangku. Kowe li dadi wong tuwa sah mancla-mencle. Aja dibaleni maneh. Yo mulane aku njaluk pangapura sing gedhe. Werkudara adhiku. Yo. Nganti saiki kok nganti ora eling jagur ndasmu Kresna. Aja kok pecah. Ampun, Ndara. Galukaca anakku. Nun inggih. Kok Kresna. Aku go njaluk pangapura sing gedhe wis ngingker pandume sing gawe jagat. Mestine Kang Jawata kang tinampake kowe tak ingker bakal tak paringake dening anakku lanang Suteja. Pangapura sing gedhe. Tujune ae iso gene iki ngelingake marang aku. Wis padha kelingane. Lah. Lapor ndasmu jagur. Ketone ora trima temenku. Niki Kancingan Senapati sing rebutan kali Bendara Kresna. Tujune bae. Dara wisa geni ngeling namangke niki. Niki kancingane mangga kula pasraken ning Dewa ngomong. Ngomong piye? Ana tebusane 150.000. Wantem kok kowe. Bawor, ngalih saru. Iya lho, usaha lho.
Ndawarawati nggone mung 30.000. Isine apa? Aja jere Anandara. Antasena Anandara Antarjatuli jan garing bali ninyong temenan. Ora mampir warung-warungan. Mangga. Menika dipun asta. Pakormatan saking Dewa Rikala Ndara Galukarsa. Nentremake swasana dadi jagoning dewa ingkang jejuluk Jebeng Tetuka. Monggo dipun asta. Kancingan Senopati minangka tandha satriya senopati sejati wonten jroning perang Bratayuda menika Ndara Gatot. Niki bombong banget. Kula niki bombong banget, Mas. Kula niki bombong banget. Kula niki bombong banget. Kula niki bombong banget. Sasampunipun Ndara Gatot nampi pakormatan mewujud kancingan Senopati, kula bombong. Kula bingah tanpa pepindhan. Kepiye rasamu Galukarsa? Bungah tanpa pepindhan kok Kresna. Wah. Sing ati-ati. Arep dikaya ngapa pancobaning urip. Kowe dadi satriya sejati, senopati sejati. Urip tekan perang Bratayuda Jaya Pinangun. Muring Astina bisa bali ning tanganing para Pandhawa. Inggih, Pak, ngestokaken dawuh, Pak. Monggo sesarengan ndedonga kula lan panjenengan dijaga sesampunipun Ndara Gatot nampi pakormataning dewa ingkang wujud wahyu kancingan Senopati. Muga-muga papan mriki khususipun warga masyarakat Kecamatan Wanarja sakukuban Bapak Camat sak lembagane sak jajarane para lurah para kades sak Kecamatan Wanarja lan para kawulane para masyarakate diparing ana bagas waras wilujeng dokna sambe kalane dimurakno rejekine ya panjang yuswane rahayu kang tinemu selawase.